Tapi bojone iki nganu, ngongkon mulih, direwangi mulih, mari Lah ya ngono saiki malah. Direwangi mulih Heeh. pun nggak bertahan rumah tangganya ngono lho. Iki iki wong lanang ngono iki, wong lanang piye ya? Piye, guys? Heeh. Eh, sing salah kan udu manuke, Mbak. Uteke. Kudune kudune di nganu iku. Eh, piye ya? Kancaku yo, jare sepeda motore ilang, Pak, didol. Ah. Lah ngono. Rapi meneh. Lah ya kuwi. Kancaku Aduh. gak duwe tabungan, gak duwe apa. Wis. Bangun omah, omahe nggone maratuwa kono. Wes saiki dadi Ya, anake pelajaran wis ya. SMA, sitok anake. Duit iku wis simpen dhewe. Aja percaya karo Iya. Ra percaya karo bojo, aja percaya karo sapa wis. Aja dulur, aja bojo, jenengane duit kuwi wis ngono kuwi. Iki Gak eneng. pelajaran, Ran. Iya, aku yo yo kok. Aku juga apa mempunyai pengalaman yang benar-benar guru besar lah intinya. Profesor tenan nih. Saat kita belum Kisah nyata loh iki. Ya iya, kisah nyata tenan. Eh, saiki umure wis sakmene, urung 50. Wis 50 dhek. Lah iku umur ya iya, kayak aku kan hampir kan. Nangko jarene iku mungkin kuwi mbiyen aku diramalke umurmu 50 engko duitmu akeh. Duitku akeh Amin. kok ndi? Akeh nyopet no. Ngewang Bakul ngepet. sabu-sabu. Ternyata ya memang iku saurunge umur 50 iku pikiran nggak kebuka. Ya kan, setelah umur sakmene kita sudah mendapatkan guru. Ya itu tadi, pengalaman yang pahit itu tadi itu mungkin jadi kita sadar nyimpen duit. Nah ya kuwi duit kuwi mau loh. Iya. Duit itu mau, kita punya duit karena kita di situ baru kita sadar. Saiki mikirnya wis gur garek. Dikandani kok peminter iku bojoku ngasih ngabet bojo, bojone ngono sik dibelok-belok. Kayak kancaku dhewe ngono to, Ale. Ora ya, ya aku kok. Aja curhat ning aku wis, aku wis kandani kok ya ora percaya ya. Ya sing ngengkel ambek bojomu itu bojone sampai rabi. Eh, ya wis. Aku ya ngono kok, Mbak. Aku ya kelas ya kuwi. Piye nasibmu, Ran? Hah? Nasibmu piye? Duwe bojo gapleki. Ya wis ngono kuwi lah. Pokoke ya Kowe kae ngurus cerai piro? Entek piro? Ngurus cerai kayak aku entek 6 juta. Asline mek sejuta mek bayar piro? Soale diulet-uletne dadi entek akeh. Ora kan ngurusnya kok kene, Mbak. Oh. Tapi kanggo pengacara, nek Fitri kae ngurus dhewe mek entek 1.500.000. 6 juta ya termasuk murah lah. Ya dibanding sampean. Tapi kancaku kan ngurus kene malah murah. 6 juta. Duwite. Ya aku dhisik, Mbak, aku tahun 2014 ya, Lek ya. 2000, eh, 2014, 2000, 2017. 17. 2017, Lek. Gun. 2014 dirimu karo Pak Eko. Ora, karo Mario balik kok. Balen. Balen karo Mario. Akhirnya ya ya kuwi lah, wong lanang dibelani berkali, nek wong lanang iku wis dari awal iku wis ora bener, masih dinteni bertahun-tahun tobat nggak mungkin tobat. Ya watek iku wis gak mungkin kae. Ya kan? Siji wong doyan nginum, wong doyan main karo doyan wedok. Ki telu iku wong lanang nek wis duwe telu iku, nek wis ngerti ya wis wis aja, heeh, wis aja mbok kei kesempatan deh. Masih di Nah iku ciri-cirine wong ngono kuwi omongane manis. Semanis. Manis omongane iki, pokoke maduhe opone. Pokoke iso mendemi lah intine lah, candu pokoke. Nah, iku. Tapi angel juga, guys, kita ngomongi wong sing urung lakoni angel. Dirimu wis nglakoni ya? Iya, karena aku wis nglakoni. Angel. Angel Angel lah, kita. Angel lah. Angel. Tapi nek wis Lek gung nglakoni- sampe entek korat-korat lagi gung kroso ah. Iya. Wis pokoke barang ayo, oh iya. Ternyata bahasa awake dhewe ternyata ngekei apa jenenge waktu waktu untuk diri kita sendiri, gimana untuk belajar ya ki mau kita akhirnya sadar, tahu bahwa dia itu ya lambe tok ngono lho. Faks ngono. Iya, lambe tok. Buktine iki Wong koyo ngono kuwi nek wis telu kuwi wis dimiliki wong lanang iku nggak mungkin iso duwe rasa tanggung jawab. Malah di Iya, percaya malah iya. Nek wong lanang sing gak ngati-ngati. prihatin, dhek tahu diri. Penting wong lanang iku nggak duwe penyakit tiga kuwi lah. Nek wong lanang seneng golek ondol, seneng main. Iya kan? Nek aku kuwi ondol karo main mungkin ya dhek. Aduh, loro. Apa piye iki, kaget aku. Kaget aku, Mbak. Aku mah kuwi loro. Lho, enggak iso nek wong anu lara kok ora oleh dimek iki lho. Ya emang iki main karena wingi Dias yang ngene iki, iki Alon. alon-alon. Alon-alon. Iya, Dias wingi yang ngono kuwi. Sampe nek arep kerja ya iki dingenekne. Ini dhisik ngono kuwi. Ben apa? Iki stretching daerah otot-otot sing nang balung iki ben ora ngene iki. Iki kaya pasir iki merundul-merundul ngene iki lara. Iki engko nek wis cair enggak. Piye carane ben cair? Lah mangkane nek sampean nek arep kerja iku dingenekke, ngenekke lho, Lek, ngenekke ngantek ngantek krenyang-krenyang krenyang ngono kuwi. Kuculne engko meneh pindho ping telu ngono kuwi. Sing ngono saiki sing tinggal loro. Piye? Gara-gara keselio kae. Nek apa tangi turu dingenekne iki lho, ngenekne, Mbak. Ngene. Kan krenyang-krenyang ngono kene iki kae. Engko pindho ping telu ilang kok. Iki nek awal dimek ya lara, bar iki enggak kan? Loro. Lara gak? Tapi kan enggak koyo mau. Iya. Get-get di. Nanti kirain aku sing kesetrum. Wong wong pijet kok sing lara ora oleh dimek ya lho. Terus mijet apa ya, Mbak? Pokoknya saiki kuwi wong lanang modus iku wis pirang-pirang. Wong lanang iki ya kudune kan ngayomi kei Lah ya dhuwit. ngayomi. Ora kok malah- Malah akeh wong lanang Indonesia. Ora ngomong-ngomong Indonesia ya. Ora ngomong wong Indonesia akeh. 95% golek wong lanang wis ngono kuwi. Ora wong lanang Indonesia tok lah, mungkin wong kono-kono ya enek. Cuman kita kan karena ini kalau wong Indonesia ya, nemu-nemu kaya ngono, nemu-nemu kaya ngono, nemu-nemu kaya ngono, kaya-kaya kok ora mungkin nemoni wong sing tanggung jawab karo wong wedok sing wong lanang sing bener ngono kuwi. Uangel goleke guys, tenan. Aku wis putus asa, wis tegake golekne guys. Tak golek duit ae lah. Iya lah, golek dhuwit kalau rezeki teko, lek jodoh teko dhewe. Kayane gak eneng wong ngono kuwi. Enek enek. Enek nang endi? Atuh, lek joglangan. Aku iku golek pedale sebagai wong wedok nang kene perantauan ya. Golek wong lanang iku enggak kudu sugih. Terus? Gak kudu sugih, gak kudu dhek ndek bondo akeh enggak. Terus? Terus buktine aku nrimo dekne ya ora sugih, anake akeh. Yo gantien golek sing Ya sugih, kan? sing apik, sing Enggak, Le, aku- ngrejekeni. Sing enggak ya iya maksudnya umpamane dhek sugih apa jenenge targete iku kudu kuwi ngono lho. Salah milih, kowe milih sing apik to. Targete ya kan awal kan emang apik. Kan urung ngerti apik apa orane, kan urung dijajal. Targete iku kita itu duwe bojo sing baik, sing tanggung jawab, wis iku tok. Baik, tanggung jawab, iso dadi imam awake dhewe, wis iku tok. Wong wedok arep piye tunduk. Tapi wong lanang kok koyone digolek kaya ngono tok iku lho angel lho. Gak nemu ah. Mek kaya ngono jujur iku ora enek ketok-ketoke. Enek lah, Ran. Ya Allah. Lah ya enek paling 5% kuwi, golek 5% kuwi kan angel, Le. Ya kita harus berdoa dan berusaha njaluk karo sing kuwasa. Kok lek didukne mbuh kapan kuwi. Ah. Lah lek gak yakin ya gak mungkin to diweki. Kowe yakin ora? Hah? Yakin 5% enek ngono. Heeh. Lek kamu keduman sing ngono kuwi. Yakin ora? Lek ora yakin ya ora bakal entuk no. Golek sampai selulup-selulup ya ora bakal entuk. Iya. Yalah guys, yakin guys. Nah, ngono diyakinkan pada dirinya sendiri baru teko. Lek gak yakin ya tekone sing bleset-bleset tok. Apa meneh kalian ya sing chatting-chattingan, nek chattingan apa jenenge videone kono gak gelem urip. Aku tahu guys, ndek pengalaman. Tak ceritani iki iki enek-enek direkam gak? Rekam bahasa Indonesia tapi. Soalnya subscriber engko lek teko NTT ora ngerti. Lah iya iki guys, guys, iki yo. Nah, wong kuwi kuwi sik goleki aku Kon terus. bahasa Indonesia kok. Oh, Subscriber iki aku ngomong bahasa Indonesia udah ya? Iya. Oh iya, kalau oh iya ini aku lali, guys. Guys, sepurane ngelali aku. Maaf, lupa lupa. Ternyata saya ngomong bahasa Jawa ya. Aku pikir aku bahasa Indonesia apa gitu. Lemot, guys. Iya, nih kalau bagi anak-anak muda ya, mbak-mbak lah, siapa siapa aja lah, cewek, perempuan, wanita, ibu-ibu. Kalau kalian punya temen kencan di Facebook, itu dia minta video callan, jangan jangan dibuka videomu dulu, suruh dia yang video buka dulu videonya. Nanti kalau kalau kita yang buka video dulu, dia nggak akan buka videonya itu. Dia nggak mau buka, katanya alasannya nggak ada internet, katanya kerja di sini di sini. Bullshit itu, jangan percaya, guys. Pengalaman ah? Pengalaman, pribadi saya ya? Pernah hampir ketipu ya. Nah, itu katanya dia kerja di pelayaran apa, jangan di ini itu tuh orang bawah jembatan itu, jangan dipercaya dia punya kerjaan, jangan, itu penipu. Dan pernah kemarin itu waktu di Uya-Kuya ada tuh malah laki-laki korbannya. Dia disuruh videonya cewek, nggak mungkin kalau cewek beneran, terus minta barangnya dia dipoto gitu-gitu kan. Nah, setelah dipoto di apa, dikirimin fotonya kayak gitu, videoan kayak gitu, di screenshot itu, ngancem mau disebarin Sebarin. Kalau nggak dikasih duit, kalau apa namanya, nggak dikasih duit, dia apa, foto-fotonya apa video-video pornonya mau disebarin gitu, guys. Nah, kalau memang kalian diancam seperti itu, disebarin, jangan takut. Kalaupun itu sampean yang ini, jangan takut, karena yang kena undang-undang ITE itu bukan bukan kita, tapi dia yang nyebarin lebih ini gitu loh. Nah, kita itu udah jelas di penipuan ya kalau screenshot kayak gitu gitu loh. Di penipuan gitu loh. Jangan mau. Berarti dirimu rong sampai buka-buka Belum, foto? Cuman belum, cuman dia meresnya meresnya ini dia katanya mau menikah sama saya. Terus? Terusan nanti apa, dia itu punya gaji nggak pernah diambil, katanya kerja orang kan nampa gaji kan ya. Aku kayak kayak orang mikir loh, emang kerja tenan apa ora? Nggak mungkin perusahaan nggak bayar selama selama 4 tahun katanya. Terus katanya dia duda, punya anak satu. Nih ya, kalau di ini, kalau itu si si buaya buaya medsos itu, ini lihat ya, lihat ya, jangan dipikir semua TKW bodoh, oke? Nah, itu kayak gitu. Terusan katanya suruh apa namanya, karena dia ngebreak, mau mutus kerja, putus kontraknya, jadi perusahaan itu tidak memberi fasilitas dari laut ke darat, jadi dia suruh ini sendiri, bayar sendiri. Nah, katanya, nah itu aku suruh transfer tuh 20 juta waktu itu. Lah, mbahmu ta, 2 dolar ae ora bakal tak transfer kok 20 juta, 20 juta Indonesia lah, kayak kere ya ora oleh awakmu. Ya wis kok gambare ganteng, guys, ganteng. Asline paling ya jemburis karo karo badak, paling ya sing gagah badake. Tenan ngono kuwi wingi lho ngembeng add aku neh, Lek. Terus kan aku ngene iki. "Hai, aku namanya Rizky siapa Herma Hir." "Oh, ganti lagi Facebooknya." "Maksudnya?" Dia bilang, aku terus kirim gambar ketawa aja. Dianya langsung ngeblokir. Gitu. Jadi aku langsung diblokir sama dia. Walah, walah, wong kok golek duit mek iso ning ngono tok. Iki wis lanangan-lanangan ngono ki paling lanang-lanangan kemayu kae. Sing gak payu gak enek sing order. Ngono kuwi. Iya, paling lanangan-lanangan sing seneng seneng mangan singkong juga, makanya kayak ngono teke. Dan itu korbannya gak hanya perempuan, guys, hati-hati, laki-laki juga loh. Sing diuya-uya kuya itu laki-laki. Dia diperes sama cewek, padahal itu bukan cewek, cowok itu. Wis teko ngono ya, kelas kakap ya. Iya, Profesional lah. Indonesia ya. Iya. Fotone ganteng, Mbak, anune. Sing galau-galau hati-hati. Lah ya, Sasarannya wong galau-galau ya, kok awakmu kan galau. Udah sering kok aku lihat. Bojomu, Nyapa? bojomu lek oke numpak kapal iki sudah di tengah enteni. Jam piro lho kok esek nang tengah laut ae. Aku sate ke laut lho. Oh, jam ayo ini kok sik panggah rung teko omah. Menunggu. Aku nggak setia menunggu loh. Enteni jadi. Aduh, aduh, aduh. Kan nggak loro banget nek mau. Iki iki nganu lek kaya Dias engko sampean gak iso Nyapa? nganu, gak iso mlaku. Dias e obah gak iso kowe ngerti. Masa? Iki ne loro iki mesti nek tok. Aduh barani aduh aduh loro barani barani ngono. Kekakuan otot. Hah? Kekakuan otot. Iya. Iki kan karena sampean mlaku terus, tapi sampean nggak pernah stretching nek arep mlaku. Heeh. Langsung jak-jak-jak ngono nggak boleh. Ndi loro ora? Gak koyok mang. Lah iya. Kena anu stretching dhisik ngono kuwi. Heeh. Mulai jam piro, Mbak? Jam 9.30 Mbak Renia. Mosok, Mbak? Heeh. Kok merdeka temen uripmu, Mbak, Mbak. Mbak Renia suwi memajikan kuwi. Mbak. Wih, majikane jari turun temurun kok. Lah iya. Mangan Mbak? Kok sik warung Pak Yukas mangan napa cikine Mbak Sih mau. Iki. Aduh. Wis gak kowe mau iki. Heeh. Mantan lemes. Mau kan akeh pasire Boleh sing ora anu pasar kan. iku mau di anu enek berarti Mbak Yuli di apa jenenge? Nang isor kono aneh, Mbak. Enek sing dodol murah iki. Enek. Iya kuwi isor kono. Cip cip. Ternyata le aku iki kae tuku hand free apa ya? Heeh, gak iso anu. Nang Taipo tibake enek. Masa? Aku tiba ditukarke nang kene wis kadaluarsa luwih dari 7 hari. Terus gak kena digawe no? Ya aku gawe lah, aku tak kekno dhewe tak. Free apa apa kena? Ah, ora kena digawe. 50 meneh. Sedekah lho. Iya, wis lho tuh. Kurang puluhan ya enak. Malah sing tuku sing rega larang kae 80 piro kae. Lah iku aku tuku 80 sing handfree kupinge sitok iku tok ya ora genah nek nggo teleponan. Dimas ngene nek teleponan. Mama lagi nang endi sih lagi adus ngene kaya krungu banyu jarene padahal enggak. Ora, aku nang kasur kok koyo wong adus ngono. Tuku sing 250-an no. Lah, sing apik kae ya handfree TNG kae tahun-tahunan kae. Nanti kae. Tek rusak kabeh. Tak peki nek kae. Iya. Kan nembe rusak pirang anu kae gara-gara oh jadi kakokno. Lah loro e. Tahan loro. Lah wong merengkel-merengkel kok. Suwi ra mbok pijet to. Lah ora njaluk kok. Lah Kok tak suwi, pijet Bu. rame. Heeh. Lah salahe Anda sibuk terus, Aduh, ngluyur keceklok. terus. Iki ngene iki. Heeh, loro banget e. Dia wingi ya iya tak lus-lus, tok ngono lus-lus suwi-suwi tak seru-seru ngono kuwi. Iso tak sengkakne ibu wetenge kaku. Kaya dianu ora kenek, tak lus-lus neh. Nek 3 jam paling anu dia sih. HP biasa cesek tok iki tok gede ngene ya. Model baru saiki, Mbak. Tapi iso iku nang power bank. Bisa. Kok bengi kok iki iki. Lah iku dicas ning ndi? Hah? Ya mbok iku. Engko lek kok ngecek Oh iki udah HP anyar udah. Percuma kok gak tak ces. Lah iya. Ora enek iku ning. Cek nang tengah laut dikirimi peta sih. Tapi iki Samsung gede. Samsung lagi. Oh, gak apa-apa, oh. Aku duwe tempelan kok, Yan. Gak usah tincep ning ngene. Tekek ndukune. Lah iya, kan iso. Heeh, kari HP-ne tekek ndukune. Lah iya. Saiki cas-casan nggak perlu kabel. Iya, gak perlu aku. Nah. Lah piye gak perlu kabel? Lah iya kan enek, kan nggo gletakne tok. Heeh, tempel aku duwe Mbak Yuli. Tapi panas ngono ki, Mbak. Masa? Heeh. Lah iya iki Yang kan iki HP panas. panas. Iya. Panas banget iki. Iya, kuwi loro ran. Lah iya makanya panas. Karena nek panas iku kae lek, Apa? darahnya kan anget to, mencair ngono kuwi. Nek urung ngantek panas ngene iki wis urung kae. Kuwi kan type C to, Mbak? Apa nih? Kabele. Kan padha type C nih. Ini tapi ngene iki padha cilike kene. Iki Lah kan iya, anget to tapi panas yo to kena kowe gak sing merah. lawas. Merah lek delokno. Abang ah. Tak deloke ndek aku kan Heeh. kono cetesan iku pisan sik ya. Enggak patek loro to? Heeh. Seru lho iki. Loro? Gak patek. Iya, wis anget soalnya wis panas ki abang ki. Heeh. Apa telepon nih Yas? Halo, gimana Yas? Jadi gimana? Gimana? Di mana? Sikilmu kok koyo rangen ngono nya, kok? Heeh. Nggak bisa ke sana. Enggak nganggo sepatu boot me? Hah? Di rumah Hah? Mbak Yuli. Enggak nganggo sepatu boot me? Lah we. Ah, Teles oke, ya? oke, Nek oke. teles ganti le, Oke. rangen. Nyapor ya, yes. Ngomong yang pijet. Makan karo bojone, lho kon rono ning Indomaret. Ya padha wae padha karo mau mau rono ning kos BB kono saiki kon rono kos BB meneh. Ya ora mudeng ya sih. Ngomong yang pijet kok engkar ya. Suruh telanjang. Pijet di mana dari rumah Mbak Yuli ya? Dari Mbak Yuli pijet. Kan nggak salah, kan bener. Ngentut entuk Ran? Hah? Kudu ngentut e. Oh, ya ngentut aja mampu. Guys, anak wong pijet ya dibentuti lah, Bang. Enak. Kayak Dias wingi bar dipijet ngentut ambune le. Yas, kowe ngentut ta? Nek iso ngadeg nang lawang ngono kuwi. Lah kowe ngopo Yas ngintip nang kono? Ngentut, Mbak. Ya Allah, ambune. Ya padha wae ngentute ora nganu nang kamar mandi kek. Nang ngarep lawang kita kelenger kabeh satelu. Gitu iki. Wis tuwa umur 50 ngono harusnya wis santai ya kok kelingan Mbak kuwi sik sik bingung golek kerja ya. Ya lek wong dhisik, wong saiki ya enggak lah. Lah iya maksudnya kuwi lho ora duwe anak kan harusnya dunyane wis akeh. Wis gur garek seneng susah karo bojone amai. Leh malah bojone aduh wong lanang, wong lanang. Gadeli ya. Lah arep ora gelem kowe mbok dhisik-dhisik ngono ya. Umure sik nom. Ya enggak mungkin lah. Soalnya sik kerja ya mungkin. Iki balik wis ora kerja kon ngapene kuwi. Saiki bojone kawin nang piye? Heeh. Lah ya di dheke balik malah bojone kawin neh. Mergo apa? Mergo bojo sing wedok wis ora kerja ki, guys. Kuwi lanangan ngono kuwi, guys. Patut to. Enggak kon balik kon tanda tangan menyetujui. Oh, damput. Ah, Ora. kayaknya gambaran seperti itu akan terjadi padaku, mendingan gak usah nikah. Diomongi mikir kon sing apik kok, njaluk sing karo Gusti Allah sing apik kok. Ya Allah, paring ono sing 5% ki mau. Lah, ya ngono. Sitok ae gak usah akeh-akeh. Ya iyalah kakek ya serakah. Jaluk sitok tok ya Allah. Ya Allah sitok tok masa gak enek sih ya, Mbak. Heh. Gusti Allah sing kei rezeki akeh ae gak bakal. Lah iya. Lah iya ya. Lah iya Mbak Erin ya ada slow, woles, happy, bahagia. Lah iya. Pengen tuku apa mas-masan gelundungan tuku. Lah HP iya. tuku ya Mbak ya. Los Lah dol. iya, Los dol emang bener, Mbak. Aku mbiyen yang ngono lho. Eh, iya. Los dol aku mbiyen kena garangan iki. Tenan, Mbak. Waduh, ambrol lah kena garangan iki. Ambrol, Mbak, sumpah, Mbak. Yang tadinya watu iso ambrol lho, Mbak. Kuat pondasimu. Iya. Maune kuat aku ki. Lah aku algojo e. Lah Lah iya. aku algojo lho, Mbak. Aku sampai dinesoni ya Mbak ngomongi. Eh. Pokoke mrotoli sapa wae ra kae kok ya dapakno aku iki ya. Saiki sih Tapi setelah aku apa jenenge rajin ora ninggalne salat kaya rene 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 sadar, Mbak. Aku gathuk-gathuk krasa kaya Aku iki nggo gak nganu ya aku ngono kuwi. Aku nggak pernah seneng karo wong lanang seperti ini ngono lho. Iya. Sadar diri. Iya. Nek tahajud iku njaluk petunjuk akhirnya saiki rasane dadi dientengne mungkin ya kuwi ya kan. Di koyo dinetralisir kayak di piye sih, Mas? Netralno ngono lho maksudnya. Saiki netral ngono. Maune gak iso, Mbak, sampean pernah ngrasakne? Arep turu nek urung ditelepon ra iso turu. Mbok 3 bengi 5 bengi seminggu lho, Mbak, gak iso turu lho ora Wis mang- tuwek aja jatuh cinta lho, Mbak. Telan bayang wis tuwek wi. Lah iya, biyen nem kan gak ngono le. Lah kuwi nek ora ditelepon gak iso kuwi, guys. Ki penyakit ngono kuwi aku ngalami. Nah, saya nek bar ditelepon padahal gak ngapa-ngapa krungu suarane tok. Tapi alhamdulillah iki enek setahun ini, setahun lebih lah. Gak aku. Koyok koyok mari aku rajin sholat apa ngono kuwi. Wih, kuncine ya kuwi mau guys. Kita harus lebih dekat sama Allah. Lah yo njak karo njaluk sing apik. Lebih dekat sama Allah. Kita nggak akan diperbudak. Masya Allah, tenan. Biasanya kan aku enggak. Oh, aku karo anu pokoke nggo dolenan, ra enek wong tenanan iki gak enek. Tak nggo tenanan. Wong sing tenanan malah nang dalanan malah. Adik Eko malah masak nih. Ya Ran, kalau mau rezekimu lancar bereskan dulu urusanmu. Urusan. Atau yung Lah iya. Malah adik almarhum malah ngesakno pisahan kabeh. wis apa? Wis rabi? Pisahan kabeh. Lah wis rabi nduk anak lek. Cerai? Iya. Berantakan kabeh ayo. Sakno. Aku ya kaget. Mbak marani ngene, pripun kabare lho ta. Ya lah Dek aku ngono kan. Pripun kabare lah ndi anak Dek malah nangis-nangis jere malah anake direbut sing lanang kabeh kak. Dek enggak. Tapi sih jereke dek dituduh selingkuh. Tapi ya rabi karo wong dituduh selingkuh berarti kan ya aku nggak ngerti piye ceritane kan. Dek cerita dhewe. Sing nang Pacitan barang ya cerai. Sakne. Aduh. Aduh. Nah iki ra patek koyo kae. Sing ki ngomong nemen. Hah? Sing ki ngomong nemen. Lah iya kan mau sampean jimpak-jimpak iki lho seru lho. Gak patek loro to? Iki kene iki. Kemeng banget. Aduh. Kono kuwi nyapa Ran? Ya mrengkel nyapo. Aja mrengkel ngono to Ran. Ya piye mesti ilmu prae. Kesel. Siska wingi ra iso mlaku ya An. Lha nyapa? Tak kon stretching, dadi kowe nek mlaku ki homo kanceng, santai. Stretching dingenekno. Aku masih mlaku ngene iki ya, balik mlebu omah iku. Aku nang ngisor rumah stretching cek. Nek ora iso turu bengi, koyo dipijeti ngono nek bar stretching bengi iso turu anglor. Nek gak iso gak iso turu. Sesuk olahraga isuk-isuk loro. Aku nggak tahu pijet sekali pijet karo koncone sampean gak iso mlaku kae nganti saiki aku nggak pernah kena wong neh awakmu. Nang ndi wong kae? Mulih no. Wis mulih? Heeh, suwi. Kae mijete digiceli kok. Diceli piye? Ya dingenek-ngenekne, dingenek-ngenekne kan diceli iki jenenge, lho malah loro kan. Ndak dipluruti. Lah kok awakmu sapa sing ngajari dipluruti ngene iki Ran? Ya aku pijet ngene kan emang tradisional pijete mbahku kan ngene, aku mbahku sing bayi. Mbahku ki mbah bibi, mbah nganu ki dadi tukang pijet bayi. Nah, aku mbiyen ku juga di carane diwarai nganu ki kan karo dukun bayi sing dukun bayine mamakku kuwi lah. Aku pas Depa, aku pas urung merantau iku pas Depa umur piro iku aku dijaki piye carane nglairne bayi, Lek. Masa? Tapi aku mbiyen urung tatak, urung getih aku wedi. Ngono. Cara manual, Iya kan biyen kan yo lahir kan dukun bayi. iya. Nek saiki kan akeh nang bidan to lahir. Aku gak tatak urung getih. Terus weruh wong babaran nangis ngono kan aku gak iso weruh wong nangis, pasti melu nangis. Masa? Saiki wis tatak. Gak iso aku nek wong nangis iku panggah aku gak iso tatak aku. Wong kelaran ngono. Maksudnya kon kon kursus ngono kan. Dikon kursus. Enak kan rasane. Mau perenyang-perenyang kemeng. Lah iya. Saiki enak. Nek ngen mijet iku ora gak aja digiceli, nek digiceli kan sing bagian loro iku kok nganu kan dadi darahe malah pecah. Mbak Wati Lumajang ngerti? Heeh. Ini winginane mbem teko rumah sakit. Lha nyapa? Dhek gawe status kan aku tak komen. Nang apa, Mbak? Yo, Mbak, nganu anu asam lambung. Weh, aku weh nembe kenek, Mbak. Terus tak omongi, kunir ya, Mbak, kunir, banteri kunir. Iya, Mbak, aku mari opname ya 10 dino. Ringkih ancane kae. Tapi rusuh ya, Heeh. Wah, strong ah. strong. Donor darah terus nang kene dhek. Kok aku gak berteman, biasanya dhek lek nggak status aku rohi. Dewi Ular Hijau kan. Iya. Tapi aku wis enggak nang Facebook, aku Facebook ora duwe, Facebook dhek. Nang WA, nang WA isik. Pas dhek kena gempa apa? Gunung Semeru kae. Aku ngumpule Siska Patona ngono. Jadi tak kirim nih. Nyampe nyang dhek. Nyampe aku langsung rekeningnya dekne mah. Aku Mbak jalur rekeningmu, ya aku arep nganu karo koncoku iki iki. Siska kenal gak? Ngono, kenal ngono iya iki Siska ya arep kei sithik sangu. Gak pengen reneh kae ya? Gak. Wis ndak anak neh ya. Masa loro? Ndak anak neh. Ha? Balik kan ndak anak neh. Anaknya berarti karo bojo iki loro lho. Heeh. Cucu pertama kan sitok. Heeh. Ya kae gawe kue, gawe apa terus dhek ngeluh jarene wong bakul diutangi kira arte nggo tuku modal, nggo modal neh. Isik panggarung bayar ngono. Walah ya nyonyo Mbak nek bakulan ngono tenan ya kan. Diutangne ngono. Kowe pengen bakulan apa, Ndang? Gak ning nggon. Nang Indonesia bakul apa, Lek? Walah penak. Panggah payu. Mosok. Heeh. Tapi aku bakul nang Kediri ketoke payu. Panganan nang Kediri ki, Lek. Es krim ya piye? Es krim. Susu lho ran ngombe-ngombe lho penak. Iya nganu minuman kuwi ya. Minuman boba kuwi ya. Heeh. Weh ku coklat diweki susu. Iya blender kaya aku mbiyen kae. Ani kae apa Susune jenenge? dikocok, susu putih dikocok wis dadi wis Alah wong dadi malahan nganu kae kok mek apa kae jas jus apa apa itu jas jus apa kae lho sing anu kae lek sing enek rasane strawberry enek anu kae. Untuk jas jus apa jenenge, Mbak? Nang Indonesia enek minuman apa? Ah, sing coba nggo gawe es krim, nggo gawe udu. Apa sih jenenge lah? Mawan. Es mawan. Ya jus ngono wis. Kayak susu, enek strawberry, enek mocha, enek apa ngono kae lho, Lek, enek melon ngono. Cuman udu jas jus udu, apa jenenge sih? Ice, ice apa? Ice, ice apa sih jenenge? Bubble. Mbok bukusan iku ya. Heeh. Ice ice ngono apa sih ice jenenge lah. Ngaku kae kok. Nah, iku mek ditambahi kuwi. Tok di blender ngono kuwi jarene jus buah. Lah nek kita gelem gawe jus asli jus ya. Kayak jus minuman kesehatan ngono kuwi no sugar ngono kuwi Lek. Nah Indonesia kira-kira payu enggak? Payu, payu. Indonesia musim panas. Es sih payu. Barange payu iki. Mosok akeh wong dodolan tapi sik payu. Kowe karo gawe kuwi lho godhokan Sere karo Lah iya jahe kuwi lho. herbal, aku Heeh. kepengine ngono lek. Herbal apa minuman herbal ngono kuwi kesehatan ngono kuwi kan. Kayak diabetes apa ngono kuwi kan aku ngerti godhong kelor dijus karo apa ngono manfaate wokeh. Wong Indonesia kan nggak ngerti godhong kelor ngertine ngudusi wong mati. Padahal iku nggo mutihne kulit barang lho padahal. Guys, nggak ngerti ya. Ya iku, lah iku sing nganu kan kok kelor ya, Lek. Apa apa jenenge? Spirulina kuwi. Heeh. Enek sing saka kelor. Atau ran roro. Nggih. Ket-ket ya. Aku tiba men iki mau nang ngene Tommy nguyuh lho kok. Nek sotek ora? Hah? Kok aku nggak pernah nggo softtek. Terus? Perempuan yang men nggak pernah nggo softtek, guys. Cuma aku. Terus gombal Gak, tisu. cukup. Cukup wong aku ora tau banter kok. Tisu dapur. Ya ora lah, tisu dapur meleceh, guys. Kasar. Tisu toilet lah. Aduh. Renyang-renyang. Iki nek terlalu kesel, kadang sampai iso ngantek koyo kesetrum rasane, aku tahu. Mlaku cengkring, wuh, langsung linu ngono kae. Padahal iku darah, darah nggak nganu. Nggak lancar yo. Aku tahu Mbak, kaget aku langsung, Mbah jagong sikilku kesetrum. Dia saiki wis jarang mlaku ado-ado karo mbahku jadi nggak pernah. Mbahku saiki wis tuwek, nggak iso koyo mbiyen. Jak mlaku adoh ngono. Kesel iso. Tapi sering tak pijeti sikile ngono saiki numpak bis langkahe iki wis dhuwur. Nggak koyo mbiyen. Mbiyen numpak bis iki melangkah nang ngono munggah bis iku lho ora tekan. Umur Ra iso piro ah. mbahmu? Yo mbahku. Umur piro? Mbahku yo wis 96 lah. Saiki aduse tak dusi, Lek. Mosok? Soale dhek njongkok nganu kuwi tau kejelongup. Aku wis ah aja njongkok siku lah bene tak dusi ngono. Ya wis sehat sik mlaku, cuman nek adus ora wani aku tak jolne dhewe. Gelem? Gelem, maune gak gelem. Kowe iki aja rewel, manut to. Openi apa ora ngono. Kok kok seneni ngono, Mbah? Iya malah. Malah mbae tak seneni, Mbak. Aku seneni manut. Wadul anake engko. Enggak. Enggak, ora tau dek, malah karo anake ora tau omong dek. Malah apa-apa omong karo aku. Manut to, tak dusi. Terus aku ngomong karo mbokku. Mbok, bapakmu bare kejelongop aku. Lah nyapa adus? Saiki nang aku ora oleh adus dhewe. Oh ya wis oke. Jelongop ae lho bathuke aku. Gak mlebu rumah sakit? Hah? Gak mlebu rumah sakit? Gak. Kejedot tok, kejedot kursi. Grodak aku nak apa iku? Lah kok dek nguculi kathok iku lho boyoke ra iso. Wetenge kan gedhi to, Dek. Lek gak iso. Bayangno aku jelongop. Keneng-keneng apa wastafel kan bathuke. Benjol sak apel aku ngene iki. Ya Allah kuwi lho Pak, aku balik. Anu Mbok, ndak mulai. Bapakmu kejelongop kae. Ndase kaya apel dadine. Aku tak video kan. Terus ngene iki tak dusi ra gelem pirang-pirang dina tak ngomong adusi ra gelem kae lho kejelongop saiki gak oleh. Aku wis ngomong gak oleh adus dhewean aku ngono. Olah olah iki apa oke lah. Terus adene rego nang rumah sakit kan, tibake mbahe ra gelem. Mbahku iki ora gelem gawa nang dokter ora tau gelem. Paling ya kuwi priksa wong tuwa sewulan pisan ngono kae anu. 3 wulan pisan pokjan tok kuwi lho. Obat entok nggih obat paling tok kuwi. Gak gelem dek itu. Ora apa-apa, aku ora apa-apa. Wes, ngesuk garek kelalenan kowe ngono jare mbah mbokku. Tibake ngantek saiki dhuwit $5 wae eling. Tapi wulan wingi aku, Mbah dhuwitku entek nggo paket. Ra ndek dhuwit. Meneng ae aku meneng. Terus ndek, nyah tak kei. Iki kei tenan apa utang, Mbah? Yo lah. Wah, to cele ya, lek kemleng cai. Ngekei dhuwit wae leng cai. 靓仔咩啊？傻噶， Kayak Pak Tang.傻噶。Pakku ya, mbahku iku nek ora dicek ya omong ora omong le. Kudune kudune sing ngomong kae cerewet. Dadi dhek nek kae. Heeh. Hiburan. Hiburan. Karena anaknya gak pernah cek cek ya omong kok. Masa Kerenyang-kerenyang ora ngenekne. enak. Ngenekne. Heeh. Ini lemes. Lucu HP kuwi. Mau tak foto-foto video tak hapusi ra kena mental-mental Mbak Yuli. Terus Saiki malah ilang-ilang dhewe kabeh. Aku tahu Mbak, malah ngono kuwi HP anu foto-foto sing arep tak simpen ilang kabeh. Ilang dhewe. Ya iki ilang. Kan enek ngriset dhewe dhek. Oh, mau maune kan Dihapus gak iso. Oh, tak hapus ora kena mau apa jenenge mental-mental terus kan. Lah kok maune 2000. Minyak. 400 ya ilang-ilang. Koncoku cah Cilacap iki yang golek majikan tapi wonge mencla-mencle nang aku ora tak reken. Lebur, isih nang wanca, isih kelon. Mengko jam 7 OTW, jam 7 nembe OTW udan soale. Cara mah. Ini kalau buat Malah dekne jam 7. Heeh. Terus menampilkan wajahku gimana? Mau te piye? Kan aku sing iki kan mama teh terus aku mau buat lagi gitu loh. Bikin video lagi. Oh, Ora apa-apa. menampilkan wajahku gitu. Aja Mau dilawan, aja menampilkan. dilawan. Ora apa-apa no, Mbak, malah apik. Aja dilawan. Gak apa-apa, cep. Kan Gmail lain toh. Heeh. Soalnya wedine sing iki iki kok lek gak. Gak apa-apa, Mbak. Heeh. Oh, ini kok gak aneh wajah. Gak apa-apa. Kira wis panas gini nggak apa-apa, berarti dhek umup darahe mlaku. Panas ah. Iya, malah Demam ya kene nggak kene panas. Mau abang saiki wis gak? lancar berarti. Heeh. Atu atu atu. Wis gak atu-atu to, ha, banter iki. Ora gak? Oh, enak lan. Enak lah. Pepek. Diwel-wel. Kayak nek bocah typo. Mbak aku pengen pijet tapi kok ya gak libur-libur. Wis 3 wulan gak libur nyonya awakmu, Mbak. Menjogo mbah mbae omahe direnovasi. Anake lunga nang Cina kabeh dadi dheke karo mbae tok to. Saya ora iso libur lho dheke wong mbae sore sing genteni. Wis gak lara banget to? Heeh. Tak cekrek nganu sirahe rek. Kayak sing kae. Nganggo anduk. Heeh. Ngene ta? Lek kok uyel-uyel bokongku kok penak. Lek diuyel-uyel bokonge, bokongku karo bojoku kok luwara ya. Ora, lah lek ngunyel ora ngerti kok. Lah wong kono asal ngunyel. Kono ngunyele ben ngaceng kene ben penak. Ya beda ta, Bro, Bro. Eneng ta. Aku mesti atoh-atoh. Kuwi lho Ran, pijetono nek aku sing mijeti le atuh atuh atuh. Tulung tulung wis. Aku dudu tukang pijet kon mijet yo ora penak ngono dhewe ngono kuwi tau ngomong. Mbak Yuli ini apa dapat SMS Heeh. Google aku nih nggak ada hubungannya sama YouTube ya? Enggak, Oh, itu konfirmasi akun Google. soalnya kita sih anu pembayaran baru 2 tahun. Heeh. Wis. Heeh. Gulu, Nih. nek kono Ran, anduke Ran. Ya madhep rene narike sirahe Oke rene. Teman-teman ya, hari ini temanya pijet sambil ngoceh. Ah, mengeluarkan Ngoceh rondo wek. Mengeluarkan unek-unek dalam Unek-unek hati. sambil Jadi rondo ra nduwe bojo, pengen entuk bojo tapi ya keplese pisan. Keplese garangan. Heeh. Pengen urip enak malah padha ae entuke ngentekne duit. Kayak gitu. Ah, ah, iki tukang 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 pijete lagi galau. Oke, Gak teman-teman. saiki wis gak. Gak galau ta? Gak. Nah, ndonga sing apik, Ran, ben entuk, Ran. Oke? Amin. Oke, sangat sudah mendengarkan dan see you. Bye bye. Bye bye. Emang bener.